ning apang kegiatangan tak rindik saka kadofan sarwa ngoceh dheweke ngalih retlokan wena kae tak jaluk mbok aja ngeceh podang kuning agawe pikirku komeng sarate reng tak sawang katon manise bunga yen lakon dadi buweke ora bakal hate kopange wong liyan yen si podang anudut ati kepranan ora mandha mangko mundha sayang tatro pasranane kepikat kulit bento hei hei esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mobeng-mobeng mikir anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman-eman yen nganti liya kang nyawang klayang-klayang tak sawang mencelok ning apang kegiatan tak rindik saka kadufan sarwa ngoceh dheweke ngalih retlokan wela kae tak jaluk mbok aja ngeceh podang kuning agawe pikirku komeng sarate reng tak sawang katon manise ido bunga yen katon dadi buweke ora bakal ate kopange wong liyan yen si podang andutut ati kepranan ora mandha mangko mundhak saya tetro tak sranane kepikat kulit bento Lho, Dek, sapa mau jenenge sing sunat Dimas? Dimas. Ape ning ndi cah ganteng? Kerise dinggo, jamangane dinggo. Budal golek. Ganteng bari ya. Ning sayange kok malah metunge nek kok malah medun. Iki mau judule apa, Den? Podang kuning. Penak ora, Riz? Seneng amiku kok iso. Ini ki mertandakne panjake iki sigrak semangat. Dadi sing dhuwur kudune ya ah ya ora ngono, bokonge kudu degol-egolno sing tenanan. Ngono ya, Bu ya. Andane kadung tanggapan 2 juta kok iso. Saderepun ngaturi sugeng dalu. Sugeng pepanggihan kalih keluarga Agung Ketoprak Gilar Tribudaya mijil saking dusun Tempuran ingkang dipun pimpin panjenengane Bapak Terimo. Wong kene wis do apal. Wong kene wis do nglothok. Bentuke angger sing grewok-grewok kuwi trimo. Rambuté maksude. Katimbalan sono wonten dusun Wuni, tepate wonten daleme panjenengane Mas Paidi dalah Mbak Marti kanthi acara walimatul kitan adik Dimas. Ketoke bocahe wis dikethok kok ya, Riz. Sampun sunat nggih, Bu?
Mbah Untung putu wis mari, Mbah. Lah sunate ndak apan? Kok ndak ini ndik. Lah sampean kira-kira sunat neh ta ora? Lho gelem nantang Lah aku nek nyunati Mbah Untung iki lho sing tak sunati apane? Paling-paling mengkeret. Maksudnya drijine wedi ngono lho mengkeret. Saya pancen ndedonga karo penjare Bapak Paidi sak keluarga. Muga sak pungkure awak dhewe katimbalan sono ten daleme pinaringan seger kewarasan, panjang umur, sehat walafiat. Sok ben cek men nekakne Gilar Tribudaya. Yuk Titi Wancine menghibur sayang ning kene kerja bareng karo panjenengane syuting AJM Production, juga ada LST Audio Sound System. Oke, penyanyine Pirang Losen nduk walah iki. Toprak rega murah, Bu. Penyanyine ngumbrukan masyaallah. Kok bar iki ngalih ning angkruk ya. Gelem. Sing lemu gake yo. Wal habene ana sing siap kulino mesti andane potongan mangger ngono kok ketoke kok kulino ning kono. Angkruk iku nggo napa, Kang? Oke, Bro, langsung tak capcus penyanyine kali ini bersama Yomi Chihuahua. Cara loran iki. Barbarane ora mudeng-mudeng nemoknone iki ngguring-guringane bingung aku kok serimpat. Luar biasa Nyom. Buka pertama dirimu sepote uleng-ulengan. Lah iya. Kaya atine mami sing lagi uleng-ulengan. Lho kene aneh aku Ris. Ya Allah, banget temen iku lho. Sayangku. Coba dibuka nganggo sing nyemek-nyemek, sing pinuk tak khususno kanggo penjenengane Mas Aji. Langsungan. Diaturi apa? Apa mi ada nyemek piring iku maksudnya iki lagune iki sing pinuk sing alus sing ngono lho kena dirasakno kok mimi nyemek lho bocah kok panganan tok penyanyi kok badokan tok ngene lho Cah. Aku gak roh nek nyemek kok mi. Oh bocah kok sopeh ape metu mangan rawon tak telung piring ku apa? Mami dia sithik bokongmu lho wis ngetombol ngono. Ape payu ngalor barang ngono kok. Ngalor ning ndi mi? Lore kali ngono ngablak kok lore kali. Tak aturi cintaku wae ya mi. Banter. Nang ngablak sida, Nduk. Sida mi. Aku mang takok bose ngiras tahlilan ta ora aku ngono. Nggowo kethu nyak. Mami kudungan lho mi. Lagune apa sayang? Cintaku mi. Oke. Kanggo Mas Aji. Ya Bro, monggo. Mungkin Mbak Marti sing duwe gawe ndi? Ora ketok. Ora ketok, istirahat capek. Iya Bro. Terjawab sudah dengan hadirmu membawa kehangatan. Goyang Mas. Sekian lama doamu ku pintakan, Tuhan kirimkan engkau padaku.
sepiku kaulah candaku dalam gelapku kaulah pijarku dalam hatiku kaulah cintaku kaulah lentera di dalam jiwa kuatkan raga peluk nan cinta semoga abadi cintaku selamanya. Goyang tipis-tipis ya sayang. Sekian lama doamu ku pindahkan Tuhan kirimkan engkau padaku mengisi kisah hidupku Oh enak mas. dalam sepiku kaulah candaku dalam gelapku kaulah pijarku dalam hatiku engkaulah cintaku kaulah lentera di dalam jiwa kuatkan raga peluk nan cinta semoga abadi cintaku selamanya dalam sepiku kaulah candaku dalam gelapku kaulah pijarku dalam hatiku engkaulah cintaku kaulah lentera di dalam jiwa kuatkan raga peluk nan cinta semoga abadi cintaku selamanya. Mas wek kenyal. Mas wek kenyal foto. Kon moto jare mat. Ketoke kok nyuting terus takon moto. Bojom. Lah, iku kan Bojom. bledosane Aji. Bojom. Hah? Akoni apa ora ayo. Bojoku Iya Mi. wis nek diakon. Biasane ngakune perawan kok ngene iku. Jebule saiki diakoni ya. Sing ndek sing ngakune Joko. Jo ngono ae. Bojomu kurang apa kok ora mbok akoni. Alah. Wong kok temok tukang syuting boy. Iki gak iki cilik iki. Satu doang cintaku. Atek gak ono apa tah apa iki gene lho cah. Cah nom-nom do ning ndi iki? Ora do nyangon-nyangoni THR-an ta apa ngono. Lho entuk. Lho, buka dasar. Ngono ku dikebuti dagangane ben laris. Wong entuk buka dasaran kok meneng ae. Laris. Lho kok aku? Kowe sing tak dol kok malah. Mboke tuwekan kok nggopo den sawah. Permintaannya ada? Oke, langsung tak capcus bareng Arisma. Dewi. Swidak ben poklek sikilem bolak-balik. Cara nek dancer model anyar ngene iki mau ya, Nduk. Ora iku trek bakul jamu ya ngene iki. Oh, pas aku seripat-seripit model anyar. Ora ancen bakul jamu. Ayo sayang, digawe sing meriah, sing hot ya. Iya. Pemenang wis entuk 15 juta. Diobong sitok-sitok engko. Kowe tak obong. Bocah kok ora toto ngene. Permintaannya ada? Buh, jadi permadani. Mungkin bu-buke ngersake napa Mbah Dok. Mbah Dok sing jenengan Mbah tak celuk Mbah kok malah melengak. Ngersake napa Mbah Dok rambute gaule semiran putih ya Allah. Dalem apa, Bro?
Satru loro, tuh setengah. Iya mas. Celak orang nyangoni. Urung, lagi pemanasan. Pemanasan nih. Ayo diaturi. Iki lho wis meruntus ngene, Bro. Kerja bareng AJM LST Audio. Dinginnya angin malam ini menyapa tubuhku, namun tidak dapat menginginkan pada rasa hatiku ini. Terasa terhempas keanikanku ini dengan sikapmu. Apakah karena aku insan kekurangan budaya kau mainkan? Yo, Oh, mungkinkah diri ini dapat merubah bumi yang memutih menjadi permadani seperti bintang yang kau ucap dalam janji cinta. goyang lagi ya Mas Bro. Juga mustahil bagiku menggapai bintang di langit. Siapalah diriku, hanya insan biasa. Semua itu sungguh aku tiada mampu. Goyang Mas. Salahku juga karena jatuh cinta. Insan sepertimu sangat bidadari. Seharusnya aku cerminkan dirimu sebelum tirai hati. Aku buka untuk mencintaimu. Wow, wow, hey. Pokoknya ya dong. Oh, mungkinkah Sini aja, Mas. diri ini dapat merubah bumi yang memutih menjadi permadani seperti bintang yang kau ucap dalam janji cinta. Juga mustahil bagiku menggapai bintang di langit. Siapalah diriku, hanya insan biasa. Semua itu sungguh aku tiada mampu. Salah aku juga karena jatuh cinta. Insan sepertimu sangat bidadari. Seharusnya aku cermin. Loh, Mas, piye Mas? Alah, aku mau. Aja mbok senggoli to, Mas. As kadung panas malah mati. Usah, Gus. Ana apa men? Ana apa men? Cupeng caplok. Kabele diselemati. Kentekan solar.
Piye ceritane? Sesuk kulane men. Aku ceritane men ana apa men? Mati. Ya wis jagongan nduk nek ngono jagongan. Ya wis. Kono Bakar golek-golek jagung rumpuk-rumpuk ngono mi. Pangapunten sekedap nggih. Ada kesalahan teknis wonten gangguan sak menika wonten sing pejah mbuh apane ora patek genah men nek jelasno kok. Angger muni mati ngono wae kok. Sing mati apa nih Mas? Ojo kowe lho Mas yo. Yo ya karek galakno ninu. Ninu. Angger kowe Iki mati mau terus. tekan dinduk nyanyimu. Aku wis kadung cermin. Aja mbok baleni langsung terusno nek misale muni langsung terusno iku mau dadi langsung tek ngono aja mbok baleni kok ngarep jajal piye. Pun Keng, sampun Mas. Apa wis iki? Wis ya Mas. Oh wis. Nek menawa Mbah Untung ngakone wis ngono lho. Aku kan karek Mbah Untung iki, anggere Mbah Untung oke sanggup ya wis terus lanjut. Mbak Untung turu rano abene ya Untung kono Mbah. Nek apa ramen takoki wong deloki lho. Sik. Pak Wo Kuti mbok tawani apa request-e? Pak Putih iki mau njaluk iki. Iki to jaluke. Pak Wo teng pundi Pak Wo? Pak Wo iki piye Pak Wo? Olah sendepo ora nyangoni blas. Maksudnya penyanyi ketoprake kami Tuwa Kuti. Pak Wo Kuti ditanya request apa? Apa ndok kok payu kowe? Payu tanggane dhewe mi. Ate ono sakit dalam bercinta. Aku nek bercinta nek gak sakit lah, Bro. Aku sakit to wi. Maksudnya ki angger gak dilarani karo pasangane ki gak loro ati. Ora lara mi. Berarti loro jalukane. Sakit dalam bercinta karo satru cidra telu. Yo, iki lo tak tutukne sik mosok ora ana tutukane iki, Bro. Seperti cinta yang kau ucap dalam janji cinta. Yo Juga mustahil bagiku menggapai bintang di langit. Siapa diriku hanya insan biasa. Semua itu sungguh aku tiada mampu. Salah aku juga karena jatuh cinta. sampai bawah, Insan sepertimu sampai bawah. Sangun Sampai bawah. bidadari. Seharusnya aku cerminkan dirimu tirai hati. Aku buka untuk mencintaimu. Metune gendruwo to. Oh. Tang, jas. Iki mau mosok sunane Pak Wo Kuti ya, Nduk? Lah kok gaul lemen. Matur thank you sampun ngirimi atensi nggih. Terus iki mau pancingan wah langsung metu kabeh, Nduk. Langsung metu ijo-ijo biru-biru kabeh komplit. Seko kene mau susulane 1 2.
lali janjine, ki nek goyang sampai bawah dikondisikan sayang. Awakmu cilik koyo sodo. Penak wah teko ngeser balik munggah mak nyet. Lah aku sakit iki yo. Apa tak peno derek mang karo gak iso ngadeg kok. Bokonge sing perlu dilongi sithik itu. Jane bokong mesti tok-tok ngono lho iringan tok ben ra kaboten. Yo bro, langsung tak capcus penyanyine iki mau sing lokal sik tak tono saiki luar daerah. Denten wong. Wis iki ngareng gurime urung. Tantri sa kita. Budaya Salalang ayo wae. Aku tenan men aku dadi film Angling Darmo eling gong gelar. Kulane ndi men? Ya kok Angling Darmo kulane, Mbak. Tantri, Dalam Mbak requestin numpuk mbok pira iku mau coba diaturi siji request satu persatu. Diaturi lali janjine, Mbak. Maksudnya gentenan ngono lho, ya ngadiyo, nek langsung loro ya ndak bisa to. Terus nek bareng penak ya, lagune maksudnya lagune. Ya ayo. Tak kira lho, Pikir Mbak. pikir ra ngeres kowe. Kak mboke to? Gak. Kono. Wis kaose ireng iku lho apike sirahe cempluke ya Allah. Sirah ra cempluk masa kotak lah sayang. Gowo balik, Mbak. Kenalan namanya siapa, Mas? Kutil. Kucing ya, asaku kutil ngono. Ancen but. Lah ancen bocah ya terus kaya kutil lho. Jare kutil kok gede men. Lali janjine, wong angger lali janjine, bakale Apa, Mbak? yo Ya lali. celuk-celuk ae niku beb tahyang ngono apik no. Ai ku ayam. Oh kaya Mbak. tunggu Ai. pret ae. Apa jelukane mang iki? Kok ame-ame nganggo susu iki larang kok ya. ngono. Lah Lah nek nek belalang nganggo susu? teh iku lho murah. Ngono. Ora enak lho, Mbak. Lah belalang susu-susu kok mahal. Ayo ali jadi sik men mangke men. Langsung men. Dino minggu seta tunggu. piye iki? Iki piye iki? Ya leren sik santai-santai wong keprak bar jam 5 kok gugup. Loh, iki jam pira? Kurang tak gede. Etil. Mbak Jare kutil. ora. Apa mau? Kucing. Iki jam pira sayang? Wong lagean jam sore kok gegerem ngono. Minum dulu. Ayo diangkat. Jane-jane Yeay.
Mas walah. Semangat syutingnya double. Karo mesem barang ngono ya, Mbak. Jiwan Production. Nek terus gletak gene Wan kowe Wan. Sok lebokno lho ya. Ayo sayang. Jane-jane kowe ning ngendi? Gelakanmu sajak nyupriyani. Atiku sujono sampun katuran campur sarian lali janjine konjok dumateng bedane Mas Kucing dan kawan-kawan. Kose sabar. Gak sakit susu, santai ngono lho wong bareng ngene apa? Apa sayang? Satru Cidra telu pok ame-ame. Mang lho apa? Bercinta sakit mau apa? Aja ngono. Asalku duduk sakit dalam kubur saiki. Judul saiki ku wah jan memusingkan kepala tenan kok. Ya Allah, sitok urung dikai ngaleh neh. Moh ora bayar kecewa kok. Endi nunut kancamu kowe ngono kok iku mang rata-rata. Ya wis sing kene tak pending dulu engko dikai neh genti oper ngaturi sing kene. Piye Riz, Pak Ame-ame? Pipit, Pak Ame-ame. Pipit endi e? Kene tak antemi lho, Pit. Kok iso? Ayo ditokno. Kok ame-ame lang ini iki lho aku goting angger lagune TikTok metu kabeh kudu tak hancurno ae men no sama. Lah hancurno lah. Men iki salah apa kok awake tamu ya men lahir batin ya men. Kasar aja gelem. Lagu terbaru terpopuler lagi buka kerdus yuk ame-ame pok monggo Lagu teremblundet ya me. Iki wekno iki mesti ya Allah sesuk terus ngetokno apa neh ngono sing mari bingung. Ulah Mas. Wong kok ora tata ngono. Ayo men, nanti penyet men, jereng men. Sesuk nimbalan ning adoh kok. Ora ono timbalan iki. Mosok ngene nduk, medeni wong ngene.
aku ulo. Cot sing banter nduk. Pandang depan mata ada saja cerita. Ibu balik kawan
apa endok trendok. Aku kok ngelundasku aku goro-goro so ngono mang lho maksude. Ngrasakno Solo teko wuni aku kudu klenger kok teko Solo barang. Wis ya bro, tak kei ya bro, matur nuwun ya bro, po ame-ame ya Allah. Ngerti. Ana apa iki nyang-nyangan apa neh? Apa sayang? Ya Allah. Iya tenang. Iki tak balik ngaturi kene emang apa ya bro? 1 2 terus ning kene emang Cidro 3. Mbek mang wis 3 ra pendok sing judule Angil mau lho sayang. Urung ana. Iso men. Men iso ngenyek kowe. Padum ke sing ora iso. Ya men boloku kok. Saya aku tak ngetokno anakku sing anu Australia. Ratna sapa? Lele. Wala kok Cina apa nih sayang. Omam ndi do? Rumahnya mana? Diperkenal. Masuk daerah kene sekitar. Jurang Jeruk. Kembang ya. Bener cah kembang putih-putih ya. Aku ndek iki ya sikile papat ya putih. Coba ngaturi permintaan salah satu nih sing ndi? Tak aturi Cidro 3 nggih, Men. Cidro 3 ya, men. Lagi musim-musime Cidro 3. Sidane apa iki mangsunane? Joko Tingkir menek klopo sing dipinggir jebule bokong. Ya Mas, Cidro 3 ayo. Ngetoprak kok angil saiki cah aku kudu awang-awangen ae. Perkara po ame-ame mang lho. Sampun. Oke lah tenang. Perpisahan sing dadi ketunengan Biasa ae. Jempolane nangis liramu kowe lara atiku ketune nyapa biyen ketemu cekelane ngono nek nyanyi. jare kowe wis ngukir jenengku mbok patri ning jero atimu yen eling biyen karo janjimu tresnomu
cinta sayangmu ning aku janji setia saumur uripku ning apa saiki ning tega ning ngarep mata kowe gandeng wong liya ciri khas sing nyanyi modele ngono mau pakai baju yang agak panjang. Jadi jempolmu tutupan. Ora kok terus macrak ngene mau maksudnya piye? Loh, Doro. Ayo nduk pinarakane nduk jek men ra kena duka. Ayo ndarane rawuh. Iya kecewa iki kecewa. Derek sampun sampun sampun. Lalu maksud Suleng makot yo
Dora Putri oleh kancane tukang ngarit. Iya kaya ora level. Kok ora iku tukang ngarit. Kandangane iku lho mbah delokno wis kaya ngarit. Lah aku mbok anggap patung ta piye kok. Lah sing kowe lho sajane. Takoni. Kayak ginah ae. Gayamu kena. Lho aja ndiki. Muni. Ini. Lah kan muni ya. Lho aku Lho kowe kok mamun ndi? omahku adoh. Temuran tak jare. Sampe temuran kok liar. Nek awan macul, nek bengi nyulah urang. Ning wadul wes urang. Urang yo ora sinden kok lali aku sinden ora. Lho kene nang omahku yo gaweane sing tukang entek. Ora doyan, ora doyan. Panganan urang kok. Kowe nek golek sapa kok malah? Lah aku kira golek sapa-sapa. Lah Lah maksud aku lo ora takon. takokmu piye? Iki kebungkon. Apa kebungkon Mojopahit? Kowe ora roh lakon rasahmu. Omahe iki uni. Alhamdulillah. Dora Putri, kula nek ngrasake anakku sing beda bingung kan kula tambahke teng pundi-pundi mboten mari tak jae teng mburi mawon nggih. Selak nemen mungkin Dora. Mengko dhisik to bisa. Lagi pisan iki aku mangerteni kelawan sliramu. Jane ngono sliramu iki sapa? Lan apa kekarepanmu mlebu nang sakjroning Taman Kaputren Mojopahit kene? Pangapunten. Dados menika wonten ing salebetipun Taman Pamargi Mojopahit. Isya Kula pun Joko Sondah Joko Sonda saking Pertapan Mohoten. saka pertapan mau. Inggih, wangsul jenengan niku Ngertenono sing duweni panguwasa ana ing sakjroning Taman Kaputren iki ora liya ya mung aku Putri Lembana Wati putrane Kanjeng Rama. Kusumaning Ayu Lembana Pak. Isya Nggih, pangapuntenipun nggih. Kusumaning Ayu. Sarene kula menika sampun keblasung lumebet wonten ing Taman Pamargi. Sapatawis kula badhe ninggalake Taman Sari. kok dhisik Terus pundi? kok ya gampang temen sliramu kandha yen to sliramu bakal ninggalake Taman Kaputren Mojopahit kene. Apa ya sliramu iki ra mangerteni yen to sok sapa wae sing mlebu ing sakjroning Taman Kaputren tanpa panilahku bakal nemoni pidana. Dados paugeran wonten ing Taman Pamargi menika sok sinten kemawon klebu pawongan Kyai Kakung boten diparingaken lumebet wonten ing Taman Sari. Iya, Bakal yen to entuk aku pidana. ora bakal ngersake. Pangapuntenipun. Babar pisan kula menika mboten mangertos. Oh, dadi sliramu iki ra mangerteni. Kula tak weni ngerti. Aja pisan-pisan sliramu mlebu nang sakjroning Taman Kaputren yen to aku ora bakal ngersake. Pramila namung pangapunten panjenengan ingkang kula suwun. Sarene kula sampun mangertos paugeran menika, keparenga kula badhe ninggalake Taman Sari menika. Wong ing ngarep aku lak wis kandha. Sing mlebu ning sakjroning Taman Kaputren bakal entuk pidana. Ning Apa ya ora keprungu? menapa sedaya menika mboten entuk pangenteng-enteng dumateng. Piye? Jeneng kula menika tiyang desa. Nembe pindah menika kula tumapak wonten ing Kutharaja. Lho, ning wedine semanten panjenengan sampun kaweca netepake bilih kula kedah nampi pidana saking desa. Nuwun sewu. Kalamun to kula kedah nampa pidana, lajeng pidana menapa? Ingkang badhe panjenengan patrapake dumateng. Isya. Yen pancen kowe kepengin mangerteni apa sing dadi pidana. Dina iki bakal tak tetepake. Sliramu bakal tak hukum gantung. Hukum gantung. Pangapuntenipun Kusumaning Ayu Lembana Wati. Mbok inggih panjenengan jabel
paukuman ingkang pejabat trapake dumateng. Kalamun to kula pun kedah nampi pidana gantung. Lah kula badhe dipun seret wonten ing sak tengahing alun-alun menika. Kula badhe hukum gantung gerek nggih to. Ora. Lho. Lah kok mboten niku dos pundi lha? Dadi Sri Rama iki durung mangerteni. Hukuman gantung apa sing bakal tak wenehake kelawan kowe? Adat lupianipun saben pidana pikantuk hukuman gantung. Cetanipun ugi badhe dipun gantung wonten ing sak tengahing alun-alun. Isya. Nah kok panjenengan nggadahi benten iki telepon kados pundi? Kok luwih dhisik. Iki. Aku durung rampung. Anggonku ngopo? Sing tegese Aku pidana bakal gantung. nitipake sliramu bakal tak hukum gantung. Ya kuwi gantung kawin. Gantung kawin. Nggih. Pancen wonten ing salebetipun Taman Sari menika boten wonten kawungan namung kejawi kula dalah bojo. Lah iki sumeneng ae. Sak sampunipun panjenengan ngendika ingkang kados ngaten kula kedah nglampahi gantung kawin. Menapa sampun panjenengan munggah? Kula menika tiyang karang batisan. Menapa ing mangkinipun boten gedon ing burinipun. Ora, kabeh mau iki wis tak penggalihake. Yen to sliramu iki wis dadi pilihanku, bareng aku mangerteni sliramu kang kepisah nuwuhake rasa tresno sakjroning ati. Kados pundi? Nilakake kehidupan Legorowati. Saiki kali penjara. Aku pitoya. Alamun to kowe duweni rasa kang tujukake lawan aku kang Balike aku piye? Apa ya sliramu nopo? kula saged. Sagup. Kula saged. Dadi sliramu sagup. Ning aku iki durung pitoya. Anggonmu muni sabar kok kaya ngono. Rada ya kaya. Dados Ora panjenengan tenan niku kaya boten pitoya. Ah iya ta? Oh ngaten. Aku iki durung pitoya yen to kabeh wong iki durung kok buktekake. Nggih. Sepiro gedene tresnamu sing kok tujukake kelawan aku. Bilih panjenengan menika boten
njaluk sepiro to tresnaku mbok tujuke karo Sabra. Aku kepengin kalau mung to kowe tresno tuku rumus lep ati kawan aku. Aku ngladeni ana ing sajane. Dilapak. Dadi kaya